saben Jumat Kliwon. Lah nek jenengan pas nganggur badhe bareng-bareng ya alhamdulillah. Ning aku roh awakmu tugase jenenge ibadah kan macam-macam to, Dik. Napa Gus? Ngibadah. Ibadah nggih. Ngibadah kan macam-macam. Nggih. Wong sing jane wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku gak gawe jin lan menungso kejaba mung kongkon ibadah. Sementara orang ada yang mengatakan, oh ibadah ki salat tok. Ya ora mesti. Wong ibadah ki kudu wiritan tok, urung karuan. Ora karuan. Tuku sosis ki yo ibadah. Ibadah. Lho ibadah kan omongi klitik mau innamal a'malu binniyat. Lah iya niate sedekah. Ibadah apa? Ibadah termasuk profesi mungkin sakjane ya ibadah. Urip 24 jam iki nek iso aja muspro. Jadilah 24 jam ini adalah urip sing nggawa manfaat ibadah. Nyenengne wong ki ora angger wong iso kok seni dan budaya ngaji lho niku kudu gandeng. Berarti nyenengne wong niku termasuk ibadah. Berarti ning sing semampir ke ya ibadah ngono ya. Heeh. Iya. Kae iki. Lah kae wangine kembang arum dalu lumprang aruming kenanga hangambar-ambar dadi saya nambahi bingar ngancik tengah wengi raras rem-reming rasa rasane wong ketaman wuyung tan weruh wayah anane mung kagodha wewayangan kewesing wanita tetungguling pawestri ingkang nyata pindha widodari kasuwargan lah menika warnane satriya bagus putrane Raden Janaka ingkang kekasih Bambang Wilugangga. Bambang Wilugangga nendeng kesandung wuyung kagilut bronto lelangening lelamunan lelewaning wanita Sulistya ingkang hawewangi Dewi Hanantawati tinata pineper laguning karep parandene tan kuwawa duwa tekate denira arsa hametik kembang wangi
ya jagat, ya dewa, ya Bathara. Kakang Mbok Hanontowati, yen to ditimbang katresnane Wilugangga marang Kakang Mbok Hanontowati kaya dene bobote Gunung Mahameru, ora ana wong wadon liya, ora ana wanita liya ingkang lumebu jroning kalbu kejaba mung jeneng sira wong ayu Kakang Mbok Hanontowati. Yayi Wilugangga, piye wong manis tanpa beda kelawan jeneng sira Yayi? Atiku wis mbok gawa lunga Wilugangga. Senadyan aku karo sampeyan iki isih sedulur, tur umure ya tuwa aku. Krana sira Yayi putrane Raden Janaka, dene aku putrane Kanjeng Rama Werkudara lan Kanjeng Ibu Urangayu. Nanging prasajan wae Dimas, aku wis ora bisa pisah kelawan jeneng sira Yayi Wilugangga. Merga ya mung si Wilugangga sing dadi jejantunging atine Hanontowati. Aku kepengin urip bebrayan kelawan Yayi Wilugangga wiwit dina iki nganti sak lawas-lawase Dimas. Kakang Mbok iya, rungokno sing dadi prasapane Wilugangga. Aku wani sumpah, aku wani prasetya, yen perlu jagat iki melu nyekseni tinimbang wurung dedaupan kelawan Kakang Mbok Hanontowati, luwih becik tak entengke patine Wilugangga. Kang katulu raroncan melati Wilugangga. Apa Kakang Mbok? Aku sayang peyan. Maliloka tong-tong rina wangi amung dadi Rina wengi rasaku mung kepengin sesandingan karo sampeyan.
liya. Kaya-kaya jagat iki wis teke wong loro. Tenan aja ngapusi lho ya. Aku wis kadung sayang tenan. Papuntone pantes dikut engko gek-gek ana wanita liya sing wis iso mancing jroning rasamu. Bengkahen dadaku, jupuken jantungku, ora ana tulisane wong wadon liya kejaba mung Kakang Mbok Hanantawati. dununge mong manis ingkang maweh buyo Mara gage tutukna tembang kang sarta kidung iki Cahayu. Aku sedina kok ora ketemu karo peyan, rasane kok kaya ana sing kurang. Apa ngono Cahayu? Cius tenan kuwi. Iki pasanganku
Kakang Mbok. Kanjeng Rama. Siung gajah doh Mas Mirah Indrajit pantunungipun Rikma memes ngembang bakung nyengkir gading renggonco jarweng ranu duh wong ayu singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyucup iki ndak sawang kaya anakku kaya putraku anakku bocah bagus anakku bocah sigit anakku bocah jentara kowe Bambang Wilugangga nuwun inggih Kanjeng Rama Harjuna anakku Bambang Wilugangga ndak wawas saka lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimbo ana gembolaning perkara ingkang kineker anakku bocah bagus Wilugangga apa sing kok penggalih nang mara coba matura kelawan pun Rama mbok menawa ana reruwet pun Rama bisa ngudari kalamunta jeneng sira duweni pepeteng pun Rama bisa melu-melu hamadhangake Wilugangga Kanjeng Rama lepat diagung pangaksami boten wonten ingkang kula penggalih siang pantaraning ratri namung salah satunggaling putri ingkang sulistya ing warni ingkang kuwawa manjing sadroning sanubari Kanjeng Rama ulup anakku bocah bagus Wilugangga matura marang Kanjeng Rama wanodya ngendi wanita ngendi kang sira karepake pun Rama Raden Arjuna ya Janaka kang saguh ndodhok rine nginang jambe kelawan suruwe Kanjeng Rama piye cah bagus siang pantaraning dalu ingkang tansah hangreridu sajroning kalbu ingkang tansah sonjo wonten pungkasaning pangimpen tan asanes putri saking Jodipati atmajanipun Kanjeng Bima Sena lan Dewi Urangayu rayinipun Kakang Mas Antasena nenggih Dewi Hanantawati Kanjeng Rama Weladalah jagat Dewa Bathara
Duh kula putraning sun sira iku wis wanci pisah lan jenenging Wang Yuwa Guling arep dipecik sira ning praja ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara atmajane Kakang Werkudara adine si Antasena ya kuwi si Anantawati sing kok karepke ngger cah bagus lakar kaluhuran kados mekaten Kanjeng Rama ya pun Rama banget nayukyani awit biyen si Anantawati kakange si Anantawati si Antasena garwane uga anakku ya kuwi si Manowati supaya nambahi rasa raket supeketing paseduluran ing antaraning Jodhipati kang sarta Madukara sakwuse si Antasena anake Kakang Werkudara dhaup lawan anakku si Manowati dina iki uga pun Rama kang bakal genti nglamarake jeneng sira Kulup Wilugangga marang kasatriyan Jodhipati nglamar putri Jodhipati si Anantawati supaya bisa sesandingan marang anakku bocah Sigit Wilugangga. Waduh, ngaturaken panuwun Kanjeng Rama Dewaji. Ewa semanten agengipun katresnan Kanjeng Rama dumateng Kang Putra. Lair terusing batin anggonku tresnani marang kowe Kulup. Apa wis madhep kang sarta mantep rasamu marang si Anantawati Kanjeng Rama binengkao dodo jinubuka jantung kula mboten wonten tulisanipun wanita sanes kejawi namung Kakang Mbok Anantawati ya bagus yen pancen kaya mangkono sadurunge bapakmu bakal lumarap ana Jodhipati jeneng sira Wilugangga bakal tak sangoni wujuding kawruh sangu iki kena kanggo ngadepi gapuraning urip utawa sira yen wis manjing ana jagating bebrayan kersanipun Kanjeng Rama kados pundi rada maju lungguhmu cah bagus Kulup Wilugangga kados pundi Kanjeng Rama wong lanang sing wis wani rabi kuwi kudu nggondheli 4 perkara sekawan perkawis kala wau punapa kemawon Kanjeng Rama Kang Putra cumadhong dawuh 4 perkara kuwi mau 1 wisma 2 curiga 3 turangga 4 kukila maknanipun kados pundi Kanjeng Rama 1 wisma tegese omah kuwi duweni watak ngiyupi sing manggoni yen udan ora kudanan yen panas wekasan ora kepanasan maknane wong lanang kudu duwe watak wisma kudu bisa paring pengayoman marang kulawarga utamane bojo kelawan anak angka 2 ya kuwi curiga mono tegese keris kuwi mujudake gaman utawa piyandel maknane wong lanang kuwi kudu duwe watak piyandel supaya bisa nyukupi kebutuhane keluarga dene wujute piyandel kuwi ngilmu lan kabisan
satemah ilmu lan kabisan mau kena kanggo golek sandang pangan supaya besok anak bojomu bisa kecukupan butuhe. Non ngestuaken dawuh Kanjeng Rama sak banjure angka 3 ya kuwi turangga. Turangga tegese jaran kae playune banter, maknane dadi wong lanang kudu banter pamikire lantip panggraitane wekasane bisa kanggo ngudari reruwet madhangake pepeteng apa wae sing dadi perkara ana sajroning bale wisma kuwi mau Wilugangga. Lah ewadene kang pungkasan wong lanang salaki rabi kudu netepi watak kukila tegese manuk kae swarane apik ocehe bisa gawe sengseme kang ngrungokake. Maknane wong lanang kudu nyonto sipate manuk, tembung sak tembung utawa ucape kudu bisa gawe senenge sing ngrungokake. Sing alus anggonmu ngucap aja kasar. Jalaran wong wadon kuwi atine alus, perasaane alus, kesenggol swara banter sithik, batine wis keronta-ronta. Lamun papat perkara kuwi jeneng sira kulup Wilugangga bisa nglakoni kang sarta nindakake. Tak kira besok anggonmu bebrayan ora bakal nyandung rubeda sawiji apa kulup Wilugangga. Sedaya pangandikanipun Kanjeng Rama kula pundi dadosa pengaji-aji surung ndonga kang sarta prihatin pun Rama bakal lumarap ana Njodipati nganggo TKT satriya tanah Jawa. Muga-muga gegayuhane Wilugangga anggone kepengin palakrama karo Sekaring Njodipati Dewi Anantawati bisa kasembadan ya nang. Aku
Iki Ratu Negara Eka Cakra Prabu Kirmira. Hei! Hei! utamaning nata berbutiba walaksana lire berbutiba
dimangkono lila legawa ing driya hangga ganjar saben dina agung tenya paring dana lire kang bawa laksana hana tapi pangandika Yuwang Tete Pala Ludra Mas Patik Raja Dewaku Kece wali kece Sadat Setan wali kobra abdiku sakloron kang ndak tresnani Togok Tejo Mantri kula wonten dawuh sinuwun Prabu Kirmira amiji kang abdi pun Togok Tejo Mantri Bilung kula wonten dawuh bose marmane Togok lan Bilung tak timbali marak sowan adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake krana ana babakan kang bakal tak takonake marang kowe Togok Tejo Mantri lan Bilung Sarawita. Babakan menapa lho sinuwun? Kok sajak wigati? Sumangga kula aturi paring dawuh. Kang abdi pun Togok sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabda sabdanipun sinuwun Prabu Kirmira ing negari Eka Cakra. Mangkene Gok aku Prabu Kirmira bisa anyakrawati hambau denda dadi ratu sinuyudan saking para sentana lan wadyabala keceh Raja Brana dadi ratu kondang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya merga aku nglereh keprabon utawa nyulihi keprabone bapakku ya kuwi Prabu Baka sing wis jinempana ing angin cinandhi ing ngawiyat rak ya ngono to Gok inggih leres sinuwun paduka Prabu Kirmira menika putranipun utawi anake Suwargi Prabu Baka gandeng keng Rama Prabu Baka menika sampun seda sampun murut wonten kasedan jati panjenengan dados putranipun ingkang menang nerusaken sejarah nerusaken keprabon mapan ing negari Eka Cakra mriki. Lah iki sing arep tak takonake Gok aku ngrumangsani ing negara Eka Cakra kene iki ya mung kowe wong sing disepuhake utawa sing tuwa dhewe ngerti babakan sejarah kang kagelar ana ing Eka Cakra iki. Lha lajeng ingkang dipun tangkletaken babakan punapa sinuwun? Ngene Gok Sudarmaku wong tuaku utawa bapakku Prabu Baka biyen sedane kuwi apa pancen pinundhut ting Gusti krana wis purna sugenge apa merga seda ana paperangan nalikane nembe ngadepi mungsuh Maragage Wangsulana. Aku takon bab sejarah iki
Krana aku mbiyen ora menangi sedane Kanjeng Rama Prabu Baka Swargi. Kanjeng Rama Prabu Baka Seda nalika aku isih cilik, Gok. Mula enggal wangsulana, enggal wedarna sejarah sing nyata, Gok. Piye, Lung? Dijawab apa ora? Dijawab no. Jujur iki penak-penak. Oh iya. Sinuwun, piye, Gok? Kula tak matur. Nanging panjenengan kedah mardika penggalihipun. Ampun ngantos Dubriya utawi Sujana dateng keng abdi Puntagok. Aja kuwatir, kowe abdiku sing tak percaya ing Eka Cakra kene. Nggih. Prabu Baka bapak jenengan menika sedanipun wonten peperangan, wonten padyaning palagan. Seda ana palagan, tegese sedane nalika perang lakar kados mekaten sinuwun. Banjur mungsuhe bapakku sapa, Gok? Saenget kula Kanjeng Rama Prabu Baka menika seda nalika perang mungsuh tanding kalian satriya panenggak Pandhawa kekasih Raden Bratasena inggih Raden Bimasena. Raden Bratasena nalika nyedani Kanjeng Rama niku nggih taksih muda, taksih timur, jenenge Bratasena. Nggih. Sebabe apa, Kok? Kok Bratasena nganti tegel tega nyedani marang Kanjeng Rama Prabu Baka Swargi. Menawi saking pamanggih kula awit duk kepungkur sugengipun Kanjeng Rama Prabu Baka menika kagungan satunggiling watak ingkang boten sae. Ora becike bapakku mapan ana ngendi, Kok? Kanjeng Rama rumiyin niku karmenanipun utawi senengane nuwun inggih dahar daginge menungsa. Cara kasare niku Prabu Baka seneng mangan daginge menungsa, ngaten lho. Pakanane daging wong. Apa meneh daging entah ya, Kang? Heeh. Kuwi lho seneng. Saya enakne nek mangan kancane. Jan iso lahap. Lah niku lho sinuwun. Pakartine Kang Rama ingkang kados mekaten anjalari jirih para warga ing negara Eka Cakra. Malah wonten dusun-dusun ingkang sami suwung awit wedi yen dipangan karo ratune. Kanjeng Rama seneng utawa remen dahar daginge menungsa. Nggih. Nganti rakyate niku entek. Rakyate entek mergodo didahari. Nek Prabu Baka biyen mangan daginge rakyat. Nek saiki akeh wong sing mangan bandane rakyat ya, Kang. Heeh. Ora caturan lho. Riyen niku Kang Rama niku Prabu Baka kondhang ratu sing sekti Mandraguna. Ta sing balung wuleting kulit pilih tanding sajroning jurit nanging sedaya keluwihan niku mesti wonten sing ngungkuli. Lho niku. Wong bagus mesti ana sing ngungkuli baguse, wong ayu mesti ana sing ngungkuli ayune, wong sekti mesti ana sing ngungkuli kasektene. Sapa to sing ngungkuli kasektene Prabu Baka tanah sanes inggih namung Raden Bratasena, satriya panenggak Pandhawa. Raden Bratasena nggih. Sakniki sampun dados satriya ing kasatriyan Jodipati kekasih Raden Werkudara. Lho niku. Ngono kok nggih. Slendro kang rasa, slendro kang jiwa. Yen pancen kaya mangkono, Gok, durung bisa ayem lan tentrem uripe Prabu Girmira.
yen durung bisa nyuwargake Kanjeng Rama Prabu Baka. Kados pundi caranipun? Kados pundi cara jenengan badhe nyuwargakaken Kanjeng Rama? Werkudara bakal tak goleki. Yen wis ketemu aku arep males sasra wirang sedane Kanjeng Rama. Werkudara bakal tak pateni kok. Lah dalah mangke riyen sinuwun mangke riyen. Kagyatri sanggapi rangu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang ngenah sing tias ya si tukang kudu garing mangke riyen sinuwun ampun ngantos paduka nuruti drenging karep menawi badhe nyuwargakaken Sudarma utawi wong tuwa niku mboten sarana paten pinaten. Tiyang ingkang sampun seda wong kok wis mati niku pedhot sedaya amale kejawi 3 perkawis. 1 amal jariah, 2 ilmu sing bermanfaat, angka 3 dongane anak lanang sing soleh. Menawi paduka badhe nyuwargakaken Kang Rama Prabu Baka kedahipun panjenengan surung kanthi donga ingkang tulus. Disuwunake ngapura pangapunten sedaya kesalahan kang sarta keluputanipun. Mboten kok malah kanthi cara mateni Werkudara niku mboten lho sinuwun. Yen jagat niku enten ing nggur wales winales paten pinaten sayekti mboten badhe wonten rampungipun. Oh, ora idep kok. Pintera kowe sing dadi ratu kowe. Kowe yen manut aku ya mangkat, yen ora manut gek minggato. Minggato tekan Eka Cakra kene. Piye, Lung? Kandhane penak manut kok. Timbang dipecat. Rombongan sing jalan yang nggur kene tok kok. Cangkemmu. Nggih pun menawi mekaten kula namung monggo kersa pikajeng paduka. Namung menawi wonten punapa-napa boten tanggel jawab Togo Tejo mantri boten melu-melu lho nggih sinuwun. Ora usah kok tuturi kaya bocah cilik. Bocah Temenggung. Kula wonten dawuh Kanjeng Sinuwun. Kirapna wadya bala saka negara Eka Cakra lumarap ana kasatriyan Jodipati. Bilyana prajurit sing gamben-gamben sing ulet kulite atos balunge kerek gendera barbang bareng-bareng tumandang krit lampit brungkat gimpul waton lanang nyekel gaman lading pangrising daging bathok wadhahe getih Jodipati dadekke karang abang lho niki dateng sedika sinuwun ngestaken dawuh budhal tina iki.
ơi
sesanti asung panggonta brataning kautaman hamiwiti gelaring wayang Purwa kang wiwit kuna teking Duksina wis sembada dadya tuladha hambangun jiwa kang utama mila pantes sinebat kagunan isi gunem guna kelawan gunawan ingkang sedaya ngemu surasa wayang minangka tuntunan tontonan nanging uga dadi tuntunan sinebut tontonan labet wayang Purwa dadya tamba kang lagya nandhang duh kita kridaning Kyai Dalang kang hamurba carita olah swara olah rasa lan sanggit sandyatama akarya sengsem weh lejaring nala larasing gending lawan tembang sumanding minangka pepiling sendhon lan lagon yekti dadya pasemon pradangga munya kabarung waranggana dadya lipur kang hanawung sungkawa wayang sinebut tuntunan karana wayang Purwa dadya sarana hanenuntun marang marganing jiwa kang utama sinurasa saben parwa piranganing carita tetela watak angkara sayekti kalendhe dening watak suci tuhu menika tuntunan murih bebrayan nampi gegambaran kang ala singkirana kang becik ugerana jumbuh kelawan wewangsaning para pujangga prawira marganing swarga nista marganing neraka tuhu menika glaring nagaring Ngastina inggih nagari Gajahhoya liman Benawi ya ing Kuru Janggala anenggih ingkang ngasta songsong agung prajawenang den ucapna dasa namane Sang Prabu nenggih ajejuluk Prabu Duryudana inggih Prabu Suyudana Jaka Pitana ya Prabu Jayapitana Kurupati Sri Gendari Suta Drestarstra Siwi Prabu Gandarya Tripamangsah inggih ajejuluk Prabu Kurawa Indra ingkang kepareng ngadhep hanenggih Pujangganata reganing Ngastina pandhita saking pertapan Sokalima peparap pandhita Durna ya Resi Kumbayana ya Sang Bharatwajaputra ya Sang Parama Guru sinambet warangkanata kang kapernah paman wingking saking Plasa Jenar kekasih Raden Patih Harya Sengkuni ya sinebut Harya Suman Trigantalpati ya Raden Suwela Putra sumambunging wingking juru panaliti mlebet medaling Banda Nagari wingking saking kasatriyan Tirta Tinalang kekasih Raden Kartamarma dereng antus kewijil pangandikane Prabu Duryudana kedadak rawuhira kang raka saking negari Mandura jejuluk Prabu Baladewa ya Prabu Balarama Kakrasana Karsana Kusuma Malikita ya Sang Wasi Jaladara gapyuk rerangkulan manembrama kang raka tumuli den ajak lenggah sajajar seneng sinenenan ladrang sewaka dadya tandha Sang Buminata arsa paring pangandikan
darajating praja langenira sang nar pati lampah hira alon kinarabak padaya yuwarna nira Oh
Iwang suksmana mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun nuwun dereng dangu sakrawuhipun Koko Prabu ing Mandura mapan wonten ing Stinggil Praja Ngastina. Duh Koko Prabu kang rayah ngaturaken pambagi Panakrami mugi kunjuk sahandhap pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama ingkang kandemen rawuh. Jagat Dewa Bathara Wasisan ing Abathara jagat Yayi Duryudana. Yayi Duryudana kadangipun Kakang Yayi dahat katedha kalingga murda lulus raharja kalis ing pangrencana prabaningpun Kakang ing Mandura wonten ing Stinggil Nagaring Ngastina lulus saking rubeda sanget panampi kula dene Rayi Duryudana ngaturaken pambagi Panakrama kunjuk mring Kakang. Inggih sampun kula tampi mboten langkung puja pangestawanipun pun Kakang kang ngraka ing Mandura temanduka dhateng Kang Riyayi ing Ngastina Prabu Duryudana. Lho nggih. Puja pangestu ingkang karumantar sampun kula tampi. Kula kalungaken jangga kapetekaken wonten ing Jajara Meketing Wardaya miwahana rah daging kayuwanan. Mboten langkung sumangga kula dherekaken lenggah kanthi prayogi Koko Prabu Baladewa. Inggih Yayi. Kula kinten sampun boten kirang sekeca anggenipun Kang Raka ing Mandura lelenggahan dhateng pendhapi Stinggil Nagaring Ngastina mriki. Astuka semala sila pardhapa haula nuwun sewu nggih. Dereng dangu anggenipun rawuhipun anak Prabu ing Mandura wonten ing Stinggil Ngastina pun bapa ing Soka Lima utawi Soka Panca. Ngaturaken salam taklim nggih. Anak Prabu Mandura. Bapa Durna inggih. Bapa panemban saklam taklim ingkang rumentah sampun kula tampi dawuh sami-sami. Rama panemban. Nggih. Katuran pinarak ingkang sekeca nggih. Bapa Durna inggih. Semunipun sampun boten kirang sekeca anggenipun Ratu Mandura Prabu Baladewa lelenggahan mapan wonten ing Stinggil pendhapi Ngastina ing dinten samangke. Syukur. Nuwun sewu nggih. Kula kang paman ing Plasa Jenar Paman Sengguni ngaturaken sih pambagi Panakrami sakrawuhipun anak Prabu ing Mandura. Anak Prabu Baladewa mapan wonten ing Praja Ngastina mriki. Inggih, Paman. Paman Sengguni lulus raharja anggen kula marak ngabiyantara. Sungkem kula mugi kunjuk nggih. Nggih, sampun kula tampi dawuh sami-sami, Paman. Oh Prabu bingkaing manah kula mboten kados ing ripalenggan sakmangke. Dupi kula kerawan paduka Koko Prabu Baladewa. Nagaring Ngastina ibarat kerawuhan pukulun Bathara Brahma. Sepisan malih kula ngaturaken gunging panuwun dene paduka Koko Prabu sampun minangkani pamundhutipun Keraying Ngastina. Yayi, slendro ingkang raos slendro ingkang batos. Rikala semanten pun Kakang nampi sedahan Kintaka lumantar gandhek sakembaran saking Nagaring Ngastina. Sedahan kala wau dipun tapak astani kalian Yayi Prabu Duryudana. Surasaning tulis Kang Raka kinen daya-daya lumarap wonten ing Nagaring Ngastina mriki. Gandeng kula sampun kasembadan mapan wonten ing Stinggil Ngastina. Sumangga kula atur hambabar dhateng Kang Raka. Punapa to wigatining karsa? Kang Raka namung badhe ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rementah sabda sabdanipun Yayi Prabu Duryudana. Anjrah Kang Puspita Harum. Siliring Samirana mrih Sekar
kadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya matur nuwun Kang Prabu. Para sajan kiwala. Purwamadya wusana samendang datan karempit. Nyuwun pangapunten menawi wonten kelintak-kelintuning atur kang rayi dhumateng Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Lho nggih. Mboten dados sabab. Sumawi kula aturi paring dawuh Yayi. Mumpung punika para nayaka praja miwah para pinisepuh ing nagari Ngastina sami nglempak mapan wonten ing mriki. Kang Prabu inggih. Pramila kula suwun rawuh wonten ing Ngastina mriki prasajan kemawon. Ingkang kula rembak sanes babagan tata kaprajan Ngastina. Nanging ingkang badhe kula rembak muhung babagan kulawarga. Lho. Pun kakang tebih saking Mandura ngantos dumugi wonten ing negari Ngastina badhe dipun kanthi rerembakan babakan kulawarga. Lakar kados mekaten. Kulawarga Ngastina kenging menapa Yayi? Kang Prabu sampun sabta ari utawi 7 dinten mriku anak kula Saruja binangun pun Lesmana Mandra Kumara nangis nggugluk wonten pangkon kula. Sababipun anak kula Lesmana Mandra Kumara ing ripalenggan sakmangke nembe gandrung-gandrung kapirangu kepi-kepi dhateng putri ingkang dados gegantilaning ati. Gandrunge Lesmana Mandra Kumara ngantos dina niki Lesmana anane mung muyung nganti dene kaya wong bingung. Ora Bu Kang Rayi ngantos jibeg-bebeg menawi menggalih anak kula Lesmana Mandra Kumara kala mau. Mongko anak kula Lesmana menika ingkang benjangipun kula gadang-gadang nglenggahi dampar keprabone negari Ngastina mriki. Ya jagat Dewa Bathara Wasih sareng Bathara jagat. Nggih Yayi. Lamun to Lesmana sakmangke nembe nandhang gandrung, nembe nandhang wuyung. Mongko nyatanipun paduka Yayi Duryudana menika ratu sing sugih bondo, ratu sing sugih bandu. Sugih bondo niku tegese seprapat jagat menika kesugihanipun Yayi Duryudana. Sugih bandu tegese dipun darbeni sugih ing wadyabala. Yayi, menawi namung badhe ngrabekke ponakan kula pun Lesmana Mandra Kumara boten badhe kangelan utawi kawratan. Ing atase badhe ngrabekke Lesmana Mandra Kumara kemawon kok ndadak ngrawuhaken pun Kakang ing Mandura. Mongko nyatanipun Ngastina menika kebak ing sesepuh pinisepuh ingkang sembada sung tetulung andhapaken pun Lesmana kalian wanita ingkang dados gegantilaning ati kala mau Yayi. Kang Prabu nggih. Nanging dereng marem raosing manah kula menawi dereng antuk pambiyantu saking paduka Koko Prabu Baladewa. Kula aturi prasajan kemawon Yayi. Wanita saking pundi
ingkang dados gegantilaning ati kang putra pun Lesmana Mandra Kumara. Jenenge sapa? Anake sinten menawi sampun trawaca? Kang Raka ing Mandura Prabu Baladewa ingkang saguh ndodhog korine kula ingkang sagah nginang jambe suruhe. Kula ingkang badhe nglamaraken Yayi. Makaten nggih, Pak Prabu. Ingkang giradang-gadang dening anak kula siang pantaraning dalu. Ing pengangkah saged dipun palakrama. Mboten wonten sanes namung pajaripun Yayi Jodimati Rayi Werkudara. Rayinipun si Antasena nggih sesilih pun Dewi Hanantawati Dewa Prabu. Permaroreh mangasa myong ambrang kadhe karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung Risang Ganta Mastrat maca lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus Amara Mayahanto Iya jagat iya dewa iya Bathara Hanantawati anak Werkudara lakar kasinggihan mangger yen Nyai Prabu menawi mboten klentu manut kabar kang sumebar pawarta kang warata Anantawati anak Werkudara niku sampun sesambungan asmara kalian anak pamadyaning Pandhawa nuwun inggih Yayi Arjuna ingkang kekasih Bambang Wilugangga. Lah niki sing rada marake ribet seneng karo pacare kancane dhewe. Lah niki sing rada angel. Niki kudu diputuske kanthi weninging ati. Kudu kebak ing pengati-ati, ngoten. Ampun ngantos bebutek swasana dirembug siji lan sijine. Karepen mboten ndadekake gelo Yayi. Nuwun sewu nggih. Paman Sengguni kados pundi? Nyuwun sewu ibarat ngelemah bengkah nyela-nyela atur panjenengan anak angger Prabu Duryudana. Kados pundi Paman? Manut pamanggihipun Paman Sengguni lamun to si Anantawati niku sampun dados pacanganipun Wilugangga kula kinten yen direbut tok mboten napa-napa. Jenengipun mawon lagi pacangan durung sah. Lho. Oh nggih nggih. Nek niki kula nembe cocok karo Patih Sengguni. Lah yo ngono ta Dik Patih lagi pacar kok. Lah iya. Dereng sah. Aja ta kok sing rung sah, sing wis sah terus direbut ya pirang-pirang kok. Niku mawon jenenge tasih calon. Sebelum ada janur kuning melengkung, nah, niku semua laki-laki bebas memasuki gawangan menika. Lah niki. Niku jenenge calon niku saged dirusui. Nah. Ngaten, yen perlu dipedhotne pisan mboten napa-napa nggih. Jek pacare kok dipacare kok gawe ribet iki ngapa? Ngen kula niku malah enten pun lamaran terus bubar balik kanan niku nggih wonten kok nggih. Nyuwun sewu mundurna. Nggih, Nger, anak Prabu Baladewa. Nyuwun pangapunten. Niki jenenge sampeyan wong tuwa teng mriki niku rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Niku nggih sampeyan niku
Sampeyan wong tuwa ora kena dadi conto, sampeyan wong tuwa ora kena dadi patuladan. Nyuwun sewu, sing jenenge calon, sing jenenge pacangan niku pun ijab napa dereng? Lah nggih dereng. Lah nggih, ngapa nek wong tuane padha mathuke? Ya nek wong tuane padha mathuke nek mboten wong cek rong resmi kok. Mila saking pamanggih kula miturut gagasan lan panemune Pandhita Durna. Nek pancen Anantawati dadi pacangane Wilugangga, prayogi dipun rebut mawon, direbut. Supaya Lesmana niku uripe seneng, supaya Lesmana niku uripe bungah. Ing atase anak Ratu Ngastina arep rabi karo anak Werkudara wae kok ora kaleksanan. Lho, niku tak ngisin-ngisini naminipun. Napa niku tegese mboten ngrusak bebrayan? Lho dereng bebrayan kok, Nger. Niku tesih pacangan dereng bebrayan, ngoten lho. Amit nyuwun sewu Durna. Miturut pamanggih kula, wong omah-omah salaki rabi niku wonten petunganipun. Wong omah-omah ana petungane. Tumrap kawruh ing Mandura kados mekaten. Wong omah-omah niku petungane seneng kenceng kepareng wilujeng. Seneng kenceng kepareng wilujeng. Nggih, Maknanipun kados pundi, Nger? seneng kudu padha senengi. Antarane lanang karo wadon kudu padha senengi. Kudu padha tresnani. Yen lanang kali wadon pun sami senenge, sampun tresna tinresnani, barat wong keplok niku ora tangan siji, ning pun keplok tangan loro. Nek keplok tangan siji niku mboten saged muni Bapak Durna. Saged mawon. Dikeplokne teng dada. Karo dadane kancane. Nah. Kaping kalih, angka loro, wong omah-omah kudu netepi tetembungan kenceng Bapak Durna. Kenceng. Nggih. Nek niku sampun cetha, sampun jelas. Nek wong lanang ora iso kenceng niku mboten saged omah-omah no, Nger. Sing tegese kenceng niku kenceng pamikire, kenceng sing dadi TKT Bapak Durna. Oh, kula kinten kenceng kolore. TKT Bapak Durna, TKT. Kenceng TKT sabaya mukti, sabaya pati yen enteng padha dicangking, yen abot padha dipikul. Mula diarani garwa. Rong pribadi nyawiji dadi siji, siji sak badan. Punika tegese garwa. Nggih, garwa. Siji sigar, siji dawa. Lah niki. Sampeyan niku dituturi niku kawruh Mandura sanes saka 5. Nggih, ngapunten. Lajeng angka 3. Angka 3 napa, Nger? Angka 3 wong omah-omah kudu netepi tembung kepareng. Kepareng niku tegese tiyang sepuh kekalihipun kedah nyarujuki, padha mangestoni, padha mathuk, padha sarujuk. Awet wong jejodohan niku mboten namung njodokke temantene niku mboten ning ya njodokke wong tuane, njodokke sedulure kabeh nyawiji dadi siji. Menawi sampun diijabke nomor sekawan kudu nindake tembung wilujeng. Wilujeng niku tegese slamet, dislameti, tegese dibancaki. Ora ketang mung jajan pasar kembang telon bubur abang putih kudu dislameti. Mergo manut budaya, manut adat istiadat utawi tradisinipun piyambak-piyambak Bapak Durna. Kok Prabu sampun Yayi wangsul dhateng parembakan sekawit. Kados pundi miturut pamanggih paduka Kok Prabu ing Mandura? Nggih Yayi. Hanimbang dawuhipun Bapak Durna ing Sakalima. Menawi taksih pacangan niku mandanipun taksih saged wonten dalan anggenipun ponakan kula Lesmana Mandra Kumara hanglamar pun Hanantawati. Niku leres niku cetha. Taksih pacangan mawon, durung bojo. Lajeng kados pundi Kok Prabu pamrayogi paduka Kok Prabu? Cobi ponakan kula Lesmana Mandra Kumara dipun suwun minggah wonten Sringgil Ngastina mriki Yayi. Kang Raka badhe parembakan. Apa pancen bener-bener wis madhep Kang sarta mantep anggenipun tresnani Hanantawati anak Werkudara. Nuwun inggih ngestakaken dawuh Kartomarma kula wonten dawuh Kok Prabu. Mara coba metuwen jaba putra Lesmana Mandra Kumara kanthi munggah ana Sringgil Praja Ngastina ngestakaken dawuh kaliyan Hamid Madal Pasilan Duh Kok Prabu aja ke bocah cilik. Lelenging driya mangu
mangunggong kanduhan rimang lerleno tanpa kanin ing lerleno tanpa kanin ong yen tantuluso yen tantuluso mengko sang dia utama ing lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan wonten tirata makta padhot saking mantilan anakku bocah bagus kulup Lesmana Mandra Kumaraja kaget sira ndak timbali ana setinggil praja Ngastina kene Rama kula kaget kok ngane-ngane kula ditimbali teng mriki enten perlu napa kowe mau bubar saka ngendi ngolor kabel karaoke mo Rama kula enten napa ditimbali wonten mriki napa sias kula dirabekke karo anak Jodipati sing jenenge Anantawati Rama menawi kula batal rabi kalih Anantawati luwih becik kula entengaken pejah kula Rama sak lumpahing bawana sak kureping akasa mboten wonten wanita ingkang kula tresnani kejawi namung Anantawati. Adoyong Anantawati. Beribu-ribu bintang di langit. Hanya satu yang bercahaya, beribu-ribu gadis yang cantik, hanya kamu yang ku cinta. Oh, Anantawati, Anantawati, seyengku. Pawan Singguni kados kata niki kahananipun putra Sami Lesmana Mandra Kumara apa ya tumon anak ratu omongane nglantur kados ngaten niki repot niki nggih repot kula niki nggih bingung kalih nasib kula
Ing atase Lesmana niku anak Ratu Ngastina. Jare anak ratu Gung Pinadara sugih bondo sugih bandu. Ning nyatane kula dadi bocah sing apes. Sampeyan kabeh isih eling napa mboten? Kula cedhak karo Purantawati lah kok disrekal karo Petruk. Kula arep rabi karo Pregiwa nanging kalah karo Gatotkaca. Kula nyedhaki Pergiwati lho ditikung karo Pancawala. Kula nyedhaki sinden lah kok ditikung bocah sing dase kaya tutuk gula. Rama, nek kula mboten ndang rabi boros Rama. Boros kepiye? Nek kula dereng duwe bojo ora wurunga boros. Pendak bengi mung diampiri cah-cah son dicaning guyangan Rama. Lesmana Mandrakumara wonten dawuh yen ngono kowe wis madhep mantep anggone Lesmana tresnani si Anantawati. Lho pripun to? Lair terus sing batin tresna kula mring Dik Anantawati. Ngene tak kandhani yo Cah Bagus. Yen pancen si Lesmana Mandrakumara wis madhep kang sarta mantep aja wasumelang. Awakmu Mandura sing bakal ngebon-ngebon esuk ngudan-udan sore nglamarke si Anantawati kanggo kowe Cah Bagus Lesmana Mandrakumara. Niku saestu iya alat-alat. Asik. Kasih sitarapi asik. Kowe bunga dong. Matur nuwun, terima kasih, thank you Kanjeng Rama. Mangke menawi sampun ijab Anantawati kelakon dadi bojo kula. Saking Jodipati tumuju Ngastina Anantawati mboten sah ditumpake mobil nggih Kanjeng Rama. Lah banjur tumpakne apa? Anantawati kula gendong mawon Rama. Adoh Jodipati nyang Ngastina ki adoh mboten napa-napa wis kadung cinta kok. Mengke kula gendong Jodipati mara teng Ngastina nek wis tekan omah njur kekeselen akhire keturun bosok ra sida ngopo-ngopo. Piye to ki bocah ki jane piye to ki? Wong digampangke kok malah golek sing rekoso. Nganjuk Blitar malah turu tekan barong ngopo. Benjing menawi kula dadi manten kula request pakaiane nggih Rama. Njaluk busana, njaluk sandangan sing model piye? Solo Yogya apa sing modern? Ngagem basahan. Basahan iki piye? Basahan niku nek temanten kekarone pun damel sandangan terus digebyur banyu nggih ember. Kocluk. Niku jenenge mboten basahan ning basah kuyup. Basah niku tegese mboten ngangge sandangan ngligan. Ning mung damel jarik kalih ira-iran ngaten nika. Oh ngaten. Nggih, Nger. Kula manut. Yo, aja wasumelang kulup. Kabeh sing dadi panjaluk bakal tak turuti. Kalebu babakan busana utawa sandangan nganggo jarik, nganggo kuluk. Kuluk. Mesti bakal tak wujuti. Kok Prabu Baladewa, kula wonten dawuh Nyai Prabu Duryudana. Lesmana Mandrakumara sampun samapta ing gati sawega ing diri. Sawetahipun kula borongaken dhateng jengandika Prabu Baladewa. Lho nggih, ampun kuwatir Nyai Lesmana. Kula ayo ndak dandani cara manten. Enggal tumuju Njere Pati tak rabek kelawan anak Werkudara Anantawati cocok wae.
Sering Astina Maha Prabu Duryudana lan ngandika duh Yayi Wrekudara den kapareng kene Paman Sengguni wonten dawuh nggih kula pitados bilih ingkang anglamaraken anak kula Lesmana Mandra Kumara pun Kanjeng Koko Prabu Baladewa tartamtu badhe kelakon tartamtu badhe kasempatan inggih miturut pamanggih kula inggih makaten kok nggih anak anggir Prabu Duryudana menawi makaten sampun purna gatining pasewakan mugi antuk pengasih saking Gusti Kang Maha Asih sampun katalumpen kaprintahna kadang Sata Kurawa kinen ngombyongi anak kula Lesmana Mandra Kumara nak nanuni inggih ngestaken dawuh Kartawarma kula wonten dawuh Kanjeng Koko Prabu bubarna kang padha gantung sibo panjenengan ingsun harsa kundur kedaton nggih terang-terang waca dawuh pangandika paduka kaliyan Kang Rayi Hamadal Pasilan aja kowe bocah cilik sabet biar katalika wau paripurna wigatining pasewakan tumuli Sang Buminata jengkar saking dampar kencana harsa kundur kedaton bawane Sang Nalendra dawan singlar saking Ubaya